krenyes bahasa nangkulnya menang. Nggih. Kok gumruk. Sapunika kesenian jaran Kepang Trunggo Bangun Lestari wonten ingkang sampun dadi kasbirah malih dumateng Bapak Lurah Bejo selaku Kepala Desa Bedono Pageron kawula minangkani perwakilan saking rombongan ngaturaken geng panuwun dene sampun maringi izin kangge pentas kesenian jaran Kepang Trunggo Bangun Lestari ugi sak perangkatipun Desa Bedono Pageron. Ugi boten kesupe dumateng para donatur ingkang sampun nyengkuyung dumadinipun pementasan dina menika kawula minangka wakil saking rombongan saestu ngaturaken gunging panuwun ingkang nyengkuyung ngawujud menapa kemawon pikiran material dan menapa kemawon saestu wonten mriki kawula ngaturaken gunging panuwun kanthi pangajab mugi-mugi kesenian jaran Kepang Trunggo Bangun Lestari tansah saged lestari saged ngrembaka wonten ing Desa Bedono Pageron. Kula nyuwun kanthi sanget wonten mriki kumpakan keguyuban saking sedaya rombongan Trunggo Bangun Lestari. Semanten matur nuwun. Sampur abang Senggot Semarang senggot dadi senggot banyune sumur ikon ya pada padang ekon wong ekon tandane makmur karo jatune jae yang kowe ngajak jodoh susuan Oh iya